Yah mene kok metu para widodari arep metu kok padha balik kuwi jane enek apa? Wo, lah germone teko. Kuwi mau do balik rene mergo mbok-mbokane teko ngono to. Lah iya. Hai. Piye Yu? Yu piye mlakune wadohe jamak. Tuas go sandal jinjit iki. Lah iki kok ya sandal jinjitan biasane wong nyeker ya sandalan. Oh ya ora penak Nah. jebule. Oh alah ya sirku ki yang keren ngono kok. Ben modis ngono. Kaya ibu-ibu among tamu kuwi. Lah ya wong tempe kakak ya. Hah? Tempe kakak. Oh, apa kuwi? Tim PKK kuwi lho, Yu. PKK ya PKK kok. Iki anak-anakku ki mau ning. Lah aku ya ora ngerti wis do arep bali rono. Lah kok terus padha mlayu ndelik ki aku ya ora ngerti. Lah ya bone gambyong PKJT kok metune gambyong langgam ya iku. Coba golek ana Yu. Tak celukane Anak-anakmu mau. Sukardi rene. Lho. Wong ayu-ayu kok jenenge Sukardi. Asli ya. Asli. Heeh. Lah KTP ning omah Sukardi, lah nek ning kene jane ya Sukarni patute. Lah kulino ning omah. Sukardi karo Bambang Suryono. Rene. Kadang-kadang apa ki jenenge? Arsano. Yu. Arsano. Heeh. Kardi. Ya go ngendi Bang. iki? Celuk mbokmu iki lho. Nemo loro jinem. Larase cendhek men ya ketoke. Ah. Ya. Turi-turi putih ditandur ning kebon aku. Sukardi rene lho. Keleren kembang-kembang malati. Sukardi. Kardi. Ayo neng kono, Bambang neng kono. Lah Lah. ya. Heeh. Mas Joko. Mripo Yu? Ha iya sesuk mantu ya Mas ya. Heeh. Enek pit montore. Lah iya. Iki ngono hadiah hadir apa Iki tukon ya. tukon? Aku dhisik mantokke anakku sing barep kuwi iki. Kardi iki? Heeh. Mbok kei pitukon apa? Tukon apa karo sing lanang dikai songkro kok. Karepku ya ngene iki Lho lho. paring ora ki ya tukon iki pit kaya ngene iki. Songkro ki arep apa terusan? Kandhane kok. Nang ndi tunggale anakmu? Sutarno karo Budi Pekerti rene. Sutarno Budi Pekerti. Pelok barang Mas. Sorokan ya. Ayo. Ngobangi kutha adep-adepan jogete lanang lunga Surabaya
joget lanang. Saiki joget kewan. Ora joget ana nganggo joget kewan barang. Ya eneng. Mongko dina iki Sragen ngenekke hari tari dunia. Hari tari sedunia Yuyu. Iki mau bar kokono kabeh. Ning kono nari apa mau? Sapa? Iki anakmu iki. Ora ya. Lah ngopo? Ning langon cacah ki mang. Yo, joget kewan. Joget kewan Sragen terkenal karo sangirane. Nah. Jejer ngarep buri ngono ae. Ikone Sragen kuwi manusia purba. Madhep rono. Madhep rono. Lunga mangetan. Terus jos menungso wis kewan wis jek eneng. Lah apa? Manut profesional. Ya, wis bar kewan terus apa yu? Bar joget tumbuhan. Tumbuhan. Wes. Kon joget wit-witan iki terus sekarane piye iki? Lah iso no. Jabul ora ketemu. Aduh, linciku. Aja godho aku. Terus pati wit apa? Wit apa? Wit sing ning jaratan kan lho apa? Anu, lontre sore ya? Ngawur ae. Lah apa? Lah bocol. Bocol. Wecok iki susah men. Lontre sore kae ya enak nek Mas. Kene sing banjir ra rusah kok sing pekok kuwi. Terus dhewe utama karo corong. Wah anak ayu-ayu kok jenenge corong. Wakul ngrembyang segane dadi sak latar kundel-kundel patul kembelengan ayo nyanyi Nginyu kembelengan wakul ngrembyang segane dadi sak latar wakul ngrembyang segane gerakane sing rada angel. Gundul-gundul pacul ngopo ning kene iki tunggal sak omah ki aja dadi padudon mung perkara joget. Sarang. Rakamu ra ngono kuwi. Kowe kon ngarep ya ora iso ning mburi malah nyalahke sing ngarep. Coba kowe ngarep. Ngarep. Kowe ngarep gak sekaran. Bodak ora. Manut mboke. Gundel-gundel wacul kok ya nek joget kok cangkem ngono kuwi. Obah ki awak ora mulut. Mulutmu apik ngono, mulutmu lho sak rai lho. Sak rai. Awak diobahke ora lambene. Sing mburi ya bingung apa ya nek nurun lambe. Lah ya ngono to, Cah. Lah nerokne ya piye wong lambe diadepne rono kok nerokke. Banci pekok ngene iki terus piye ora. Gundel pacul gembeleng Nunggi wakul wakul rembang sekali tak bisa wakul
corong. Iki mau bar ketemu Mbah Peng nek malih kaya ngono. Kena sawape Mbah Peng. Lah iya. Jarane Mbah Peng enek sing rupane kaya corong ngono kuwi ya. Iki mangane apa kuwi? Heh, Mangane wak wedhus. Kandhaku ku mau pegele ramu mok malahan kok. Cok corong ngono. Nah. Utama. Sutarno. Budi Prakoso. Sukardi. Bambang Surtono. ayo kok jenenge lanang kabeh. Iki mana motor suarane dhewe banget. Lho gelungan tak kok cah cilik. Daleme Pak Sukir. Pak Sukir ngendi, Dik ngono. Mriko Mas ngono kuwi nesu kok. Lah suarane lanang glumenjingmu. Lho Suarane sing halus kaya Yai Putri ngono kok ngebas. Pelok 6 para kadang. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun negari ayo Mas. Demunge sing banter. Ngetan-ngetan. Tanda ini berhenti. Maju. Sing keras. Mundur. Maju. Maju. Sing maju ngisore rong lambene. Mas syuting. Mas syuting. Nah. Corong dingeti mingkem apa ora ngono ya. Mundur. Maju. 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 Kiwa. Tengen. Kiwa tengen kiwa tengen. Corong kiwa apa tengen? Kok telat ki lho, kok telat ki lho. Nginceng apa ya eneng iki. Golek Pak Mul lho. Pak Mul sebul MC kae. Saiki arep pindah kene jare. Malor piye, Pak? Maju. Mundur. Sigarane ayo bangun negarane ayo Mas. Bambang Kardi Budi Tarno No penak ngingu ngeten iki timbang ngingu wedhus. Lah kok iso penak ngono kuwi timbang wedhus? Wedhus ngeritke niki kan culke. Tama Budi
Bambang Tomo Budi Tarno. Kowe iki yo ora banci ndek banci ladan ngono iki karo anak. Oh kuwi ya. Ngono ya anakmu. Setopirlah kali aku. Kok ya enek sing kaya ngono dhisik lah munggahe piye to? Yo. Lah munggahe piye kok iso metu kaya corong kuwi ndek ben lah munggahe piye? Aku jek dadi PR mendem tele-tele. Bambang Budi Tarno Tomo Corong Bambang Budi Tarno Corong Bambang. Corongi gerak orong, mau kok nyeluk ya ora gerak blas. Gerak ngono lho. Gerak oh. Cor. Cor tok separuh. Cor. Maju. Maju. Sing mencolote dhuwur banter. Maju. Maju. Maju maju. Op. Mundur. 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 Penake ngabani tok arep numpak pit motor nek nu. Ha iya, wis karo numpak pit motor kono yu. Mau diguliku ambruk ngijoli malahan. Sigarane madhep rene. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Ayo Mas. Ijing miring ngetan paling ulon apa sakyane asalnya lintang dari sawah telur karena asalnya cinta dari mata tulung ayo yo ayo miring jolali sitok-sitok tak gentung jreng ngono ya Mas. Bambang Soekardi lek ngunjukke gentung. ha iya Woi, oh ki rada budek Mas. Sing banter. piye yu anakmu sing ki ngopo Budak rada budek kandhane. mbok Mboke karo anake kok tuwek anake ngene iki. lahir sik anake nanti Soekardi Budi Sutarno Utama Sutarno Utama Budi Soekardi Budi Budi Sutarno Utama Budi Budi Yer Cahayu aja kok sok mutungan kaya ngono kuwi Mas. piye yu Aku nek lali terus ya karo corong. lah aku jane anak kandungku anakku walon Ora ning kakakku kuwi wis enek layangi kematian nggo corong. Sae napa sae? Mula aku lali terus. Suwuk ya Mas ya. ya Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun negari ayo Mas. Madhep rono. ayo Dedelang. Sik ning kono sik. Gawe komposisi ning kene. ha Kene kene sik karo nyanyi karo mlaku Bambang arep dhewe. Mbok yang guyu wah digawe apa ayo di kanca guyu rumah digawe apa panjalo
posisi loro siji. Jiro lumonem nemo 11. Iki ora matematika. Kuwi ora hitung-hitung kon laras titi laras. Lho nek nyalano mbokmu kok nyalake aku. Kowe SMP, kowe dhisik kok SMP kamar Malang loro iki. Karang Malang kok kamar Malang. Nduk, nyanyi ya nduk ya. Aja nganti kalah karo penyanyine Arsano. Kene spanduk ya. Lah kuwi. Oh kuwi to. Iya. Tak dareki spanduk dilarang jual mainan di sini ngono kae. Aja nganti kalah karo penyanyi. Lagune apa? Liyane apa? Apa yu? Jane kurang ayu pasuryane. Jaipongane sek-sek Mas. Iya. Sake corong kembung wetenge. Yu, Hmm? anak buahku Arsano kuwi enek sing ngesir anakmu siji Sapa lho. sama Mas Joko? Entek kuwi. Sing ndi? Ngesir karo corong. Piye ya lelo ora nek anakmu dipek. Sing ndi? Iki lho si kuwi lah kuwi sing nyekel stick kuwi lho. Wis tak kei sertifikat terowong Sragen Mas entuk iki. Kuwi tenan kat noleh ketokne wae. Monggo para kadang Arsano. Ki anu Mas Joko nggone almarhum Pak ya. Nggih. Iyalah, ya ya. Menika pun anu Mas Divano ARS. Oh iya. Ya. Ayo Nduk. Arsano sedap malam. Ceklik suara lanang. Jogete lanang. Jane kurang bagus kadonyane nanging malah gawe linglung titi bondo titi rumah yakini tresno ati kang sejati. Wedok Kajute mundur senadyan gawe rindu tak rasa seperti metu kang mas wohin mauni tak rasa gendi sing jane bunga susah corong nyoba nyanyi wing suaramu. Bocah ki drame siap.
Wis. Iki beda iki. Ya maklum ya, Mbak. Lagi pisanan lho. Seragame iso padha. Iya biru iki. Jodoh ki Mas Joko Iya. ya. Wis sapa gelem arep trowong, anu trowong. Entek. Ya wis mulai ya, Mbak. Entek lho jare. Loh, kuwi entuk corong anake kaya ember ireng ngono kae Mas. Yo, Lho, takok penyanyine iki lho. Mbak. Apa ta, Mbak? Jane menapa sepangkane? Masuk. Enek beli bar. Piye orang asine piye? Sing salah ki ya yogane ku. Yen iki genah salah yogane, kowe ora njaluk tintingan kok. Mas. Tintingi ya, Mas. Piye Kang? Sing gelem karo banci. Yo. Masuk. Arjen. Tutukno sik sak ramban. Arjen lho. Yo. Oh anu sing nyaron ke jodohmu kae. Nah, jodohmu kae. Nah, jodohmu kae ya kuwi. Nah. Ya kuwi. Oh, juding-judingan iki piye iki. Ngerti lanang kok grayaki kowe. Ayo, Mas, wis sapa ora kowe iki? Emo. Oh, coronge ora Masuk. Jane menapa sih dipadosi kajaling nang suci pipi bondo titik rupa yatine Dua kali. tresno ati kang sejati Anu. Mumpung ketemu Arsanu. Piye, Mbak? Digarap reok apa? Samboyonan. Ya. Samboyo. Anake Samidya. Ngene. Jane kurang bagus pasuryane angin malah gawe bingung sejak api nilai bebasan orang pergi tresnoku Samboyo rampung. Genti Apa, Mbak? Pargoy. Yo. Jane. Orang suci kadonya Lha wis sing ra iso kowe no. Lho kaya arep mutah-mutah kowe. Lha ngene ngono kuwi. Apa? Hei, wedok lho, ra lanang lho. Rantale.
Iki mau Samboyo wis. Parge sampun. Parge Pargo pun wis. Samboyo pun. Saiki gagrak balinan kendangane. Oh ngono. Ketak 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 dede dede ketak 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 dede dede ngono ya Mas. Yo. Yo jogetane yo balen mripate mlilik-mlik yo. Kacuti mundu senadyan gawe rindu tak rasa seperti madu kang mas wahing mawon senadyan dadi sing jari bunga susah dilakoni Sama nggih corong seragu diak. Wiki aja ngelek-ngeleki rombongan. Wiki yo ngerti dhewe rombongane dhewe iki san kok joget gak kompak wis senengane jarak. Bali tangane piye? Bali kok nyokak ngene iki lho. Oh lah, Tangane ngene, tangane ngene iki. gane Tangane lurus. piye? Tangane piye? Begar. Begar. Sing begar tangane. Kayak contoh. Nang Kayak nari merak. contoh. Tangane sik. Loh, ngono kuwi. Nah, dhewe. Lah. Lambene. Mulutnya ya mingkem no. Waduh, rupane Dek kaya ngene iki. Kayak ketata. Ayo cara Dek baleni. Repe. Kacuti mundur senadyan gawe rindu tak rasa seperti madu wahing mawon tak rasa gede sing jawi bunga susah dilakoni Ya malah kayak topeng monyet iki po yen Bali kaya piye to? Bali. Iya teko jarane Mbah Peng. Jarane Mbah Peng ngerti kowe gila kok. Ayo balik gone. Wah, benah. Apa nyeluk? Kari-kari dhewe Napa Mbak? garap nasional. Piye nasional iki? Rock. Waduh. Suarane lanang. Yo. Pit montore kaya arep ambruk-ambruk tak gocekane. Mbak. Mbak Ojo mangan. Oke. Nggih. Yen ngedoli soto iki dudohe sing akeh dhewe ngono. Enak mau ya sotone cah ya. Nek dudohe kurang akeh ngono. Kowe mleh nggih. Anu kayak lombok no enak jus. Masuk Nduk. iki ringane rock. Rock Nyanyine lanang jeruk. Jande menapa sing Angin nawa gawe bingung Titi pada titi rumah Yen titi Kesno kang sejana bosok nah ya careng. Joget rokok diobat-abetke roke iki piye? Tahu iki rasang kei anu. Lainnya duduk. Duduk yang manis. Nah. Nyanyi lanang. Ayo roke. Cande menapa sing padosi ajawi nala kang suti torok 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 ini pada diri rupa Sumarno ini sesuatu kang setasti apa toh Mbak? Cakepane nek Sumarno. Lah wong jenenge rock ya sapa wae iki iso nikmati ya Sumarno ya Pardi ya Paidi kok ya protes ki lho. Sementing kan sing joget kan enjoy. Aku malah gak ngerti ki nduk. Horok piye to, Mbak? Mbak? Mbok ya ora tamat gelas kok. Oh. Ayo bandok aku
Enek tembung Sumarno kuwi terus ngeti Mbak Yumu kuwi. Masuk. Wis kok masuk ngendine? Balen ono neh kene dhewe. Balene Sumarno ku ya. Heeh, sing kene dhewe. Enek sing krungu ora kok. Lah bocah minggat ning ndi ki mau. Tarang. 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 Ayo tangbar kok. Ayo, Tang. Nah, kene yo, terakhir. Ya, mah. Jande menapa sing dipadosi patak banteng Dewi Nolo Kang Sudiase Titi bodo titi rupa yen ini tresno ati kang sejati. Apa Mbak? Bareng enek patak banteng aku kok rasa dadi rasideng ngenti corong ya. Baleni neh gelem narong. Yo mumbah pengae. Nduk, Nggih Mbak. anak-anakku kabeh. Cah 5 iki ya. Lho, 6 Mbak. Woi melu orang. Mesakne senadyan ngene ya rombongane lho Mbak. Iki gandeng wis wengi ya, Nduk ya. Iki campur sari narsanu ke maneman ya. Nggih. Binatang tamune Penyanyine tatah kok ayu-ayu. ya. Penyanyine ayu-ayu ya Mbak. Oh, ayu-ayu jan. Tambah siji Mbak. Sapa? Ndeki. Kuwi asu, Nduk, yang kuwi. Ngene ya, Ndek ya. Nggih. Jejer Mas Joko P. Nggih, Yu. Kula nyuwun pamit. Oh nggih. Mengke ditutukke melih tanggal 4 bulan depan. Wah, ning ndi? Wonten pereng mriku. Pereng gune kadang pisan. Kadang Ah, pisan. nggih. Kandhane kok. Sesuk bengi longgar jane ditanggap neh yo gelem. Lah wis bari Sesuk bar. bar esuk bengi. Anak-anakmu digula wentas sing apik ya, Yu. Iya, Mas. Nek bengi diawasi aja entuk mangan tanduran. Duh, lah piye to? Lah jaremu pilih ngopeni iki timbang wedhus. Lah iki mangan tanduran piye aku? Aku paling urusane karo polsek iki ngene iki. Sandale mboke digawe ya, Nduk. Pegel banget to. Ya, coba. Oh, sandalmu, Bang. Dodone gedhe, suarane gedhe kuwi. Filter dol. Sutarno, Utomo, Sukardi. Yo, metu. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Keramaian yang ada saya panggilkan Beca, kereta tak berkuda. Beca, beca. bawa saya Budi, Bambang, Corong. Kowe kari po melu rombongan iki. Saya duduk sendiri. Kadangan nasi, ke kanan dan ke kiri lihat becaku lari kereta tak berhenti beca, beca. jangan Oh! hati-hati Sing ora pas corong baleni, sing loro entuk metu. Balik arang, nyambut gawe kok salah ae to rong. Piye anakmu iki, ragelmu iki piye? Saya duduk sendiri sambil melihat badan asik makanan. Hop! Lungguh kono. Nunggu. Mangsa barang tak titipke Oh aman. nggih. Nggih, matur suwun Yu. Bakal ben nggo tambur wong mendem-mendem niku. Matur suwun sanget. Nggih, mekaten menggah
atur leluhur saking keluarga kang kadang sedap malam. Piye kowe ya arep mulih karo mbokmu? Ayo. Ambung sekno. Ayo. Kowe lak bial lho engko rong. Ha. Kae lho sing ngebas kae lho Jek Joko. Mo. Ambung sekno. Wis ya. Goodbye. Oke, muga lepas oparane jebar kubure ya. Matur suwun sawetawis leluhur saking keluarga sing sedap.